merang-merang kako kowe, Pak. Apa? Merang-merang kako. Ora mirang-mirangke iki serius kok ya. Tenane, tak gawe wirang tenan kowe yoan. Ora apa-apa wis. Ya. Ora ketang sedelo kowe. Tenan iki, Pak. Aku iki jarian kaya ngene lho, Pak. Engko nang kene kok ora ana wong ketok mburi iki tutupan kok wis. Ya, tak copotke mic-ku sik. Waduh, tenanan iki. Sabar. Sabar, santai sa. Men Pak Kondang men preso. Ya, nek kowe iki asli pedalangan. Ndi mau sing tukange wayang maminggat. Iki lho, wong nyopote angel kok malah tengok-tengok. Mengko nek aku sing masang piye, Pak? Engko tak talekke, aja kuwatir. Pas seno lek nalekke kesenengan kowe, Pak. Ora seneng apa, seneng menapa. Ora ono apa-apane. Sebenane. Sini. Tenanan iki. Pak Kondang men preso. Pangapunten nggih, Pak Kondang, Pak Bambang Sulistyo. Kon pintas ning Marakas. Kon suluk karo Marakas ki ngendi Marakas iki alat musik isik-isik esek-esek kuwi lho, Pak. Oh iki aku dinaiki iki gompal. Nggo nutupi. Ya, aku tak ngladeni kowe. Ya, kowe ya tak nai mic. Karo maca gayane maca Nawala iki rak. Oh ya. Akon sini. Berarti bintang tamune Pak Seno. Ora sah. Aku dalange lah bintang tamune sapa pertanyaane. Wis gawe nyo. Kene munggah kene. Ya, luar biasa iki. Ternyata sindek anu dalang wedok saestu menika. Ngomong ya ming rada kucluk dadi ya wis. Kabele liwat kene. Tak taleni dhewe wae. Ora kenceng. Ya ono mike ning kono kuwi lho, Pak. Mengko ndak ora kenceng. Ya sike iki brose dicopot sike iki. Oh iya. Ganjele. Oh iya. Tolong, Mbak. Bros. Ya ngomong kowe bintang tamune tanggung jawab ra entuk sepi panggunge. Oh iya. Ora iso ta? Ya iso sebentar sabar dong. Ora iso kowe. Iso. Yo. Iki ndi cempolane? Ha iki. Oh ya. Iki sing dijepit sing iki. Aku njepet barang iki. Heeh. Ra iso ya sikile, Pak. Saiki ana sing ndek ora ya? Ya ora. Ya. Suluk sih. Maju sike. Nah, ben ra sepi didodoki. Ya. Bungah tanpa utama ya, Nduk. Dene awak dhewe iki kok ora iso ya. Kurang iki taline. Bener iki, Pak. Dene awak dhewe wong loro ketiban sampur, Nduk. Mbok ketiban watu. Ketiban sampur nek dalang-dalang kae ngono kuwi ketiban sampur. Ya. Didapuk ning kene karo panjenengane tepure. Awak dhewe kon mayang ngono, Nduk. Nek karo wong tuwa iku ora dapure Sena ngono. Ya apa sing bener apa panjenengane? Ki Sena ngono wae kok dapure Sena ora. Lah nek ndok ngomong dapur-dapur Pak. Wiyaga iki aja tok tiru. Lah dapure dudu panjenengan no. Wiyaga iki nek do omong do pisu-pisuan iki aja tok tiru basa Jawa sing elek kuwi. Dudu berarti. Oh, kuwi Sing bener apa? nek aku ngelokke pengendang ngono kuwi ora apa-apa. Dapure ngono kuwi ora apa-apa mergo ngeyel aja tok tiru njur aku tok nekke dapure. Ya maaf Pak. Ya iki dan dudu dapure Sena. Oh, malah baleni meneh. Sing bener panjenengane iki Sena Nugroho ngono, Nduk. Nggih. Iya mak aja lali ngaturake agung ing panuwun. Karo sapa, Nduk? Dadi iki awak dhewe ya iso ning kene mergo Pak Kabul. Bu Supra karo Pak kabeh pokok men. Ki disuluki ra, Pak? Oh ya suluk. Ya. Apa iki? Suluk apa? Ya dadi iki kabeh awak dhewe tugasnya arep mangkat ya, Nduk. Mangkat ning endi, Mak? Mangkat ning TVRI aja ning GBK. Nonton wayang bareng karo
kanca-kanca kabeh dicepakke, kanca PWKS dicepakke. PSMS dicepakke, CFC dicepakke. Para pemburu sinden dicepakke. Kanca KSBB dicepakke. KSBB apa, Mak? Kelingan sing biyen-biyen. Aja lali. Pasukan jomblo lali carane turu ya dicepakke. Oh ya, sendika, Mak. Yuangkat sang prawara kuswa makura-kura gumiwang gegeteri suaraning teteku merah warpangri ing turangga bende peri munyo sauran mangungkang pracehna umangkateng prang gembira tiaseng prajurit kene kowe kelingan nduk iya ora ketang sithik-sithik rada kelingan mau. Iki Seno, kowe kudu nembang. Ayo Sen, dicekel mike. Au! Dicekel mike. Iki dalangnya aku kok, Pak. Nek dalang ki gleleng kaya ngene, yo Mas yo. Kowe iki mung tak kon nuli sedela, iki mau disuwun Pak Kondang kon mbuktekke nek kowe iso mayang. Enggak aku arep ning kene iki ngadep duit samene akeh aku ki yo gelem iki lho. Iki amplope akeh tenan iki. Ayo wis lakonono sewengi ra apa-apa. Ampun. Ketok-etoke iki panjenengan ngaturi apa lagu ngono lho Pak, pisan-pisan yo dadi sinden aja aku gentenan. Aku dalange panjenengan sindene ngono. Diwaca sik kuwi. Yo salah siji. Diwaca sik. Sugeng dalu Mbak Limbo. Nyuwun lagu yen ning tawang ana lintang sinden Mbak Oriza. Mas Gianto supaya jaga apa iki Jaya Grup Kemayoran Bakulan Pakan Burung Kangen PWKS Jabodetabek ya. Matur suwun iki nyuwun yen ning tawang ana lintang. Ya. Sing nyanyi Pak Seno kali Mbak Oriza. Was aneh-aneh kowe. Lho iki kan sindene aku dalange. Wis ndak malah wis. Ora iki tenanan iki Pak Seno. Oh, ora tenanan wis kene minggat saka kene kono. Ya wis. Kene wedi kaya. Nembang yo wekah kok. San pisan yang madhep audien ra aku terus. Nggih matur nuwun nggih. Tepuk tangan kagem Mbak Orisa. Elisa. Ya. Wis ra mutahke wedang barang. Ya mutah iki piye iki terusane? Sorry ya, Pak. Ya wis, jadi iki bejomu, Pak. Bejomu kowe klebos ning kene. Salahe ngongkon aku mayang. Ya, wis ngono. Wah, wis. Wis kena ki angrep. Bawani yen ning tawang ana lintang. Yo. Aku tak toto-toto. Yo, kuwi teles e Pak Wanda, tulung Pak Wanda. Apa? Iki teles. Ora apa-apa wong aku entuk lendangmu ya tak nggo ngebal iki. Oh iya bener ya. Berarti gopak ya Pak. Kuwi lendange Mbak Ika lho Pak. Duduk ora urusan lendange sapa. Ya. Salahe kok mlutake wedangku.